Galatia bab 4. Kang dak karepake mengkene, sajrone ahli waris durung dewasa, ora ana bedane sadidik-didik karo abdi. Sanadyan iku kang nguasani samubarang. Nanging kawengku ing wali lan pamomong nganti tumeka ing wektu kang wis katemtokake dening bapakne. Semono uga kita. Sajrone durung dewasa, kita iya kawengku dening para roing jagat. Nanging bareng wis tekan ing ganepe mangsa, Allah ngutus kang putra, kang mios saka wanita, mios kawengku ing angger-anggering toret, saperlu nebus saking wong kang padha kawengku ing angger-anggering toret, supaya kita bisa katarimah dadi putra. Lan sarehne kowe iku padha dadi putra. Mulane Allah wis ngutus roe kang putra marang sajroning ati kita kang nyebut Aba Rama. Dadine kowe kabeh iku wis dudu batur maneh nanging putra. Lan yen kowe kabeh iku putra, kowe iku uga padha dadi ahli waris marga pakaryaning Allah. Biyen nalika kowe durung wanuh marang Allah, kowe ngawula marang kang kok anggep Allah, nanging sejatine dudu Allah. Nanging saiki, sawise kowe wanuh marang Allah, malah luweh saka iku. Sawise Allah tepang karo kowe, kepriye dene kowe mbalik maneh marang roh-roh donya kang apes lan popo, sarta arep wiwit kok kawulani maneh. Kowe padha netepi petungane dina-dina, sasi-sasi, mangsa-mangsa, apa dene taun-taun. Aku kuwatir yen kangelanku kanggo kowe iku dadi muspro. Para sedulur, panjalukku marang kowe, kowe padha dadi kaya aku, sabab aku uga wis dadi padha kaya kowe. Durung tau kowe kaluputan marang aku. Kowe padha sumurup, menawa aku martakake Injil marang kowe kang wiwitan iku, jalaran leloro kang ana ing awakku. Sanadyan kaya mengkono kaanane awakku, kang dadi pacoban kanggo kowe kabeh, ewadene ora kok anggep kaya barang kang nista lan kang jijiki, nanging kowe wis padha nampani aku, padha kaya nampani malaikate Allah, malah padha kaya nampani Kristus Yesus piyambak. Kaya apa bekjamu nalika semono? Lan saiki ana ngendi kabekjanmu iku? Awit aku bisa nekseni mungguing kowe, yen bisa mangkono, kowe wis padha nyuplaki mripatmu, kok wenehake marang aku. Apa aku banjur dadi satrumu, marga aku mratelakake bab kayekten marang kowe? Wong-wong iku kanthi mempeng padha ngudi gendeng kowe, nanging ora kalawan tulusing ati, awit karepe bakal misahake kowe, supaya kowe nganut marang wong-wong mau kalawan tumemen. Pancen becik menawa wong kalawan sregep ngudi ing bab-bab kang becik, anggere terus mangkono, lan ora mung yen aku lagi ana ing antaramu wae. He anak-anakku, iyo margo saka kowe aku ngrasakake lara kaya nglarani maneh, nganti sipat-sipate Kristus katon cetha ana ing kowe. Kaya apa kangenku kepingin ana ing tengah-tengahmu ing wektu iki, lan banjur bisa rerembugan kalawan swara kang beda, awit aku wis kentekan akal ing ngatasé kowe iku. Coba wangsulana pitakonku, he kowe kang padha kepingin urip kawengku ing angger-anggering toret, apa kowe padha ora ngrungokake angger-anggering toret? Ra ana tulisan yen Abraham iku kagungan putra loro, kang siji saka abdi lan sijine saka wanita mardika. Nanging putra saka abdi iku miyose manut tata kadagingan, dene putra saka wanita kang mardika iku awit saka prasetyo. Iki sawijining pralambang, sabab wanita loro iku meralambangi prajanjian loro.
Kang siji asale saka Gunung Sinai lan nglairake anak-anak pangawulan yaiku Hagar. Hagar iku Gunung Sinai ing tanah Arab lan padha karo Yerusalem kang saiki. Awit uripe ana ing pangawulan sak anak-anake. Nanging Yerusalem kasuwargan iku wanita kang mardika lan iya iku ibu kita. Awit ana tulisan padha bungao he wong gabuk kang ora tau nglairake. Padha bungao lan surak-surako he kowe kang ora tau nglarani. Sabab kang ditinggal bojone bakal duwe anak luwih akeh tinimbang kang duwe bojo. Lan kowe para sedulur padha kaya dene SK. Kowe uga padha dadi anak ing prasetyan. Nanging padha kaya mbiyen kang kalairake manut tata kadagingan. Muya-uya marang kang kalairake miturut roh, semono uga saiki iki. Nanging kepriye surasane nas kitab suci? Tundungen batur wadon iku sak anake. Sabab anake batur wadon iku ora bakal melu kapanduman warisan karo anake wanita kang merdika iku. Awit saka iku sedulur-sedulur, kita iki dudu anak-anake batur wadon. Nanging padha dadi anak-anake wanita kang mardika.